Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang kakak, sugeng pepanggihan malih kalian kula buheni wonten pasinaon basa Jawi kelas 8. Badhe dipun sinaoni awake dhewe yaiku bab KD 3.2 memahami serat ulang reh pupuh gambuh. Indikatoripun ingkang sepisan memahami patokan tembang gambuh ingkang nomor kalih jenising kasusastran Jawa. Patokan tembang gambuh menika wonten 3, ingkang sepisan guru gatra, ingkang nomor kalih guru wilangan, ingkang nomor 3 guru lagu. Supaya langkung cetha buheni terangke setunggal mbaka setunggal. Patokan tembang gambuh ingkang sepisan yaiku guru gatra. Guru gatra cacahing gatra saben sapada. Tembung gatra tegesipun baris, lajeng tembung pada tegesipun bait. Dadi guru gatra yaiku jumlah baris saben sak bait. Lajeng nomor kalih guru wilangan yaiku cacahing wanda saben sak gatra. Tembung wanda tegesipun suku kata lan tembung gatra tegesipun baris. Dadi guru wilangan yaiku jumlah suku kata saben sak baris. Ingkang pungkasan yaiku guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra. Wonten tembung pungkasan tegesipun terakhir. Dadi guru lagu artosipun jatuhnya suara vokal ing akhir baris. Nah, supados langkung cetha, monggo diprakteke bareng-bareng cara nemtokake patokan tembang gambuh. Monggo dipun semak rumiyin tembang gambuh menika. Sekar gambuh laras pelok padat 6. Sekar gambuh ping catur kang cinatur polah kang kalantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluar katutuh kapatuh pandadi awon. Ayo saiki mulai nemtokaken patokane tembang gambuh. Tembang gambuh miturut guru gatrane yaiku ana 5. Kaitung saka jumlah baris ana ing sak bait. Lanjut nemtokake guru wilangan. Nemtokake guru wilangan iku kanthi cara ngitung jumlah suku kata utawa jumlah wanda saben sak baris. Tuladha gatra kapisan ana ukara sekar gambuh ping catur. Menawa dipun itung menika wonten 7 wanda utawa 7 suku kata. Baris kapindho wonten ukara kang cinatur polah kang kalantur. Menawa dipun itung menika wonten 11 suku kata. Gatra 3, 4 lan 5 uga padha cara ngitunge kanggo nemtokake guru wilangan. Nah, ingkang pungkasan yaiku cara nemtokake guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasane gatra. Ana kene carane nemtokake, kakak cukup ngingati huruf vokal sing ana ing akhir baris. Tuladha baris pertama aksara swarane ingkang paling akhir yaiku U. Baris keloro U, baris katelu I, baris kepapat U, baris terakhir O.
Nah, pripun Kak? Gampang kan? Sedaya sampun paham? Yen sampun paham, saiki lanjut ana ing materi sakteruse yaiku bab kasusastran Jawa. Kasusastran Jawa kaperang dadi 3. Ingkang sepisan yaiku kasusastran Jawa kuno. Jenise buku Ramayana, Mahabharata, Arjuna Wiwaha, Kresnayana, Bharatayuda, lan Wreta Sancaya. Ingkang nomor kalih yaiku kasusastran Jawa Tengahan. Jenise buku Tantu Panggelaran, Calon Arang, Tantri Kamandaka, Pararaton lan Sri Tanjung. Ingkang pungkasan yaiku kasusastran Jawa Anyar. Wujude tembang iku ana tembang gedhe, tembang tengahan, lan tembang cilik termasuk tembang mocopat. Cekap semanten materi dinten menika ampun supe kakak kedah sinau kanthi temen supaya apa sing diandharake dening Bu Heni kabeh bisa disinaoni. Cekap semanten saking Bu Heni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.